Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih Bu Guru sinau basa Jawa. Sakmenika kita badhe sinau wulangan setunggal lingkungan lan wit-witan. Saderenge sinau monggo maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Gatekno lingkungan sak kiwa tengenmu. Tetuwuhan ing kebon, kewan sing diingu, taman sing ditanduri kembang, kuwi kabeh padha urip bebarengan. Awake dhewe kudu bisa njaga lingkungan sak kiwa tengen kuwi. Nah, kanca-kanca sakniki nyemak nggih, Bu Guru badhe maosaken wacan ingkang wonten mriki. Lingkungan dadi endah. Dina Minggu esuk tari dolan omahe Anissa. Tari weruh latare omahe Anissa ombo. Tandurane ana nanging kurang akeh. Tari banjur ngajak Anissa menandur. Karepe bisa padha karo latar ana ing omahe. Anissa sarujuk pangajake tari. Bocah loro kepengin nenandur. Tandurane sing kena kanggo nambahi asri. Sakwise mirengke wacan wau, kanca-kanca saged mangsuli pitakon iki. Contone nomor setunggal. Kapan anggone tari dolan menyang omahe Anissa? Dipun presani baris nomor setunggal. Dina Minggu esuk tari dolan omahe Anissa. Jawabane mangke ditulis nggih. Terus digarap nomor kalih dugi nomor saklajengipun nomor sekawan mangke dipun tulis jawabanipun nggih. Nomor kalih. Latar omahe Anissa kepriye? Nah, wonten baris nomor kalih dijelasaken menawi latar omahe Anissa ombo. Nah, nomor 3, latare omahe Anissa ana tandurane apa ora? Baris nomor 3, tandurane ana nanging kurang akeh. Nah, nomor sekawan, apa irah-irahane wacan ing dhuwur? Nomor sekawan, apa irah-irahane wacan ing dhuwur? Irah-irahane niku napa nggih kanca-kanca? Irah-irahan niku judul, berarti judul niku sing wonten dhuwur piyambak. Lingkungan dadi endah. Nah, niku nggih jawaban kang wangsulan wonten pitakonan. Sakmenika belajar ndamel ukara. Ukara niku napa nggih? Ukara niku basa Indonesianya kalimat. Nah, dadi kanca-kanca dipun dawuhi ndamel kalimat ngagem basane piyambak-piyambak. Nah, mriku wonten gambar. Kinten-kinten niku gambar menapa nggih? Nah, mangke kanca-kanca ndamel kalimate sesuai dengan gambar. Contonipun ukarane Bu Guru, warga desa isih padha kerja bakti. Mangke kanca-kanca latihan ndamel kalih nggih ukaranipun berdasarkan gambar menika. Nah, sampun cekap, mangke jawabanipun ditulis wonten buku tulis, difoto lan dikirimke wonten Bu Guru nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.